Romik kuwi semit dipindah kok. Kan nek swara rangkepan. Suarane apa? Ora apa-apa. Senengane genah-genahke ana wong ngomong kok digenah-genahke ora. Nggih tak genahke. Sugeng kabar waso, Pak. Ya, siap. Mugi tansah sehat. Amin. Kuat le momong anak buah. Anak buah sapa? Lah duwe ora? Iki maksudnya kanca-kanca iki apa? Nggih. Iki arep tak bubarke kok iki. Lah keng napa? Akar ganti anak buah aku apa? Iya. Ya ora apa-apa. Ganti buah anak. Heeh, tak bubarke. Ya. Nggih pokoke mugi panjenengan tansah sehat. Amin, sing dijaluk pancen kuwi. Nggih sing penting sehat. Ha iya kok ya. Sehat kok nek ora ndedek. Ya kan nek sehat bisa golek duit. Apa mengarep gleleng tok, awake ting pedhekol ning ora iso tuku rokok. Ayo cilaka to. Sehat, pokoke lancar rezekine, sehat lancar piturute. Kale leplit disudo. Piye muni piye? Le pelit disudo, le galak disudo. Kowe lagi enak tak rasake omonganmu lho, Sin. Lah pripun tah? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane le pelit disudo, mbok le omong pelit ki wis. Anjenengan pun sakniki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, rasa justru tua ki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok saged? Lah aku ya butuh dana besok hari tuaku to, butuh nyalangi. Berarti mas saya pelit. Ya nek iso. Ya nek kowe ora cocok ya bubar ora usah dadi anggotaku. Lah wong kok kandhane wangkale ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng ngono. Iya. Lah ngapa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki, ngomong apa benere. Ora ngomong apa benere, saiki endi ana dalang nyoga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyoto nanti mau bengi nek ana sapa ana sing bengok sombong mbeli kelir tong sing kobis. Wah. Loro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sing kobis. Tak undake sesuk. Hari ulang tahun iki tak undake. Ndake napa? Sesuk-esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ha iya. Kok bensin? Anggemu kan mampir rumah makan. Ambo tak nggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyo bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Lho ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa sing biasane nek ulang tahun niku dipiuri apa-apa ngono lho. Ha iya, dene mang apa? Jenenge sing ulang tahun lho, tak nendok ngono barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heeh. Pengen ndok. Ndok apa? Nika kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe. Pinten? Loro. Gendok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkur ya ora netes-netes. Mbuh, iya. Ayo, piyai loro nembang apa? Wis rasah anu wis pokoke tambah umur iku nek cara aku malah suda umure. Iya. Dadi ya kudu ngati-ati le nggo wawak. Iya, kudu ngati-ati le matrapke pas rawungan lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Heeh. 47 no. Lho umurmu 47 kok. Aku ya mbok kok dadi masa mudaku kok gelis banget. Iya. Saiki wis dadi 47. Ning aku tetep rasaku isih 28. Ha iya. Mangga. Nggih, enten pamundutan apa, Pak? Oke, rembulan iso apa kowe nyanyi rembulan? Rembulan aku datang. Iya, iki nek ora nganggo keyboard ora iso. Monggo cah loro kompromi. Napa? Liwong. Sing penting ganteng. Ayo. Nggih, apa yuk? Ngarani apa? Liwong wae.
Oh nggih, liwung, Pak. Ya ning nganggo dibawani sing pelok-pelok ngono men kepenak. Liwunge kan liwung lagu-lagu keras sing alus-alusan ya men iso dimindakake para sepuh. Ya. Oh nggih. Kok meneng mawon, Pak? Ora apa-apa. Mikir napa? Mikir napa? Ya mikir umure saya tuwa kuwi rak ya perlu dipikirkan to. Iya. Rasa dipikir. Surak ya tambah tua dhewe. Heeh. Wis kudu menep iki. Nek iso. Heeh. Yen wis madang. Jenengan sing udar napa? Ora wis gak wis. Rina enggal ratri kang Mung sliramu tanah liya tak tresnani lahir mangga dadili yo lemu-lemu joget sing semangat yo men metu kringete men gajine suda ya cah wedok kok cengele mlenthung kaya sapi Endi to ora duwe cengel kok. aku mburi kuwi Cengel ya duwe ning ora mlenthung. aku kok saking lemumu saking kebangetan kok ya mbok disuda iya Lah nyuda piye? ayo cah olahraga men gaji iki kobong ngono ya mak nganti ora ketok endi sik ngarep dhisik mburi Ya ketok masa ya rasa bedake ngarep buri. ayo daging kabeh kok iya Ya mesti ana bedane. ya mbok bedane kono apa ya Bedane apa ya? dadili wong atiku ya atine jak omong cerewet bae ya monggo ya wong wedok panganane kroto ya wis ngono kroto Kaya kaya manuk. ha iya yo
Susu Den kau? Mas Susu Den kau piye? Aja banter-banter Mas. Ya. Alon-alon wae. Kowe seneng sing banter apa piye? Kewan le ngubahke. Aja kebanteran. Soalnya arep banter latihan sikik ya. Ayo saking semangate sing ngendang kok ya. Lah nggih, kataan weruh sing lemu-lemu ngene iki dadi ben semangat karepe nang sing lemu ra iso joget. Ya mulane belajar kok ya. Iya, niki nggih belajar. Saka alon sik nggih banter. Mas Denko? Jak omong kok malah. Ya, kalang cek enom. Ya. Mangga. Sabda pandita. Ya sakmene ra apa-apa. Ah iya. Rada penak iki mau. Kang yang guyu ngopo ta Mas Dene? Jarene wis pas wis semene iki mau iramane rada. Tapi ta kleru boleh omong. Ya ora kok ya pas kok ya bener. Lah ya wis pas lah. Dijogeti ya temonjo. Parjo ngopo Parjo? Ayo. Nanono. Nglumpukke sinden-sinden sing bekas kenek ngene iki ya. Lah napa? Ana bengok, "Yau, yau." Nganti suarane sing nendang ketutupan. Semangat sayang semangate. Nggih, bener ya semangat ya pancen kudu semangat. Iya. Ya. Sabda Matur suwun. Ya. Wis diaturake liwung lan lagu-lagu sing padha disuwun karo bapak-bapak sing padha lenggah no. Iya. Ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami sam. Mboten dados menapa sinuwun. Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngene kok digawe perkara. Aku ki jane mingkon benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane.
Ya Bagong ya. Ya ora pateka. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu Nun, selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nun, Selamat tekamu. nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petro Wonten dawuh sinuwun. padha raja sapraptamu. Wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro Bagong padha raja. Nggih Ndara. Pun sawetawis boten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean boten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan boten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk raja sapraptamu, Panakawan raja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kulasewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kulasewa bekti kula kunjuk. Panakawan Wonten dawuh sinuwun. ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur. Iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling kron klapa. Apunten ambek bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atung sopaduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan legel-legel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah omah, aku wis omah omah, Bagong wis omah omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayu ning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang ning sawangen Truk. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen.
Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana, wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergenim nika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Gose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku mbangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Pangring Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Petro nun gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku 4 cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Menika ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werku Ndara Janaka Ndara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petruk, nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku aljat bakal sak biyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Klasdewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang,
Yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu sedewa. Iya Petro aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pemundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lha lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petro. Mulya yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petro, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petro. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Waduh. Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Arep diasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Klimasada arep ngopo? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik tru, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya, alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mlethek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya iya. Sekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk
utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Tru. Balik RK ora ana wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten masalah. Ning sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan gegetun mburi niku pun mboten wonten anu jenenge napa jenenge ora ana asile, utuh asil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa Bagong? Seta. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sunan Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dhewe rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya.
Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, mung arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andosta pustaka Jamus Lima Sada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Lima Sada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk dojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok iki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Lima Sada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan Sukertaning Bawana. Wah, derajate min batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhek sing mendhepo pategalan Drewi kok grojogan sapi. Bangong. Pono kawan Bangong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan gon. Mau pindah ngarep apa saiki arep njaluk iki ana masalah masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi aku ora ngece Sinuwun Mandura aku mung ngarani Sinuwun Darawati ning kowe ngerti ya Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura Sinuwun Mandura ki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha wis karepmu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni wangsulna. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Darawati. Kowe ngarani to Yai Prabu Darawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani nyrweteh gunemamu ngino wareng Yai Prabu Darawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Darawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Darawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki ngapa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngapa? Lho, aku kakangne. Truk, kowe kakangku ya, Truk. Udu. Truk. Ora melu masalah yo. Aku kewedan iki, Truk. Syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati. Lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Darawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Darawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi?
Bali ning Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali, tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndrawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndrawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Iya, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jam ra tenang lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi ming imitasi Petruk, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndrawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klima Sada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adik kula. Ingkang rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang pateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa enggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces. Apa? Ces. Ora. Oh jenenge Tru? Mbok ora ngerti aku. Engko kandhani ya, Tru. Heeh, engko nek bar perang. Ngoten niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun Pura Kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun Pura Kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, sedina 6000 boros e, Tru. Aku apa-apa tok redike kok. Mulane yo ngrekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat, wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arepa Petruk nimping kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergo sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kiri, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing tawedeni apamu. Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten ora basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa?
Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampeyan ngasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Braladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Nek sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak gedhi bal 17, bapak wong elek ngelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismidianto. Bu. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa lali kok. Ismana. Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Nika Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampeyan, derajate luwih saka sampeyan. Kok sampeyan iso ngonekke Semar wong kere, wong gedhi bal 17 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae yo. Kok tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petro nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetane mbrata menang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetane Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Piye, Gong? Saguwe. Rasa suwaten. Saya mboro perang ya. Saguwe. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan nguneke pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petro. Weh. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudune kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Ya iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petro wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang
Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Suarane kok kaya kurang los. Iya. Watuk apa ngapa? Watuk. Watuk. Watuk kok mangkat. Dikon. Sing ngakon sapa? Pade. Pade sapa? Mantri. Oh, ya ora apa-apa. Sing semangat, Lingwara sing semangat kaya biasane kae. Heeh. Kok ming hok piye to cah? Nggih. Ya, ya. Kok kaya ngono iki angel ngono kuwi nek ora gulu terlatih wis ora. Iya. Banyu Banyu wangi Yes. Iki dong apa? Lho, nek cara Banyuwangi ngono kuwi jane wetan segara terus ngono sing bengok. Wetan ngono kuwi. Oh, nganggo cara ngono kuwi. Get-geti wong urip. Iya. Lor lan kidul. Lor lor kidul. Terus kowe aja kaget kowe ngomong. Mboten, kula pun terbiasa kalih Mas Dinku. Oh ya wis. Ngono kuwi jenengan. Nyok ngaget-ngageti niku lho, Pak. Iku ciri khas nggonamu ya ngono kuwi kok. Kang ora Kang
Rasa gugup wis anggere nyanyi terus kok. Wong kowe iki wong Banyuwangi kok malah krungu kok ngene kok malah bingung. Banyuwangi apa Banyumeneng? Banyuwangi kula Nah, Pak. ya malah aja kaget kok ya. Ora. Yo. Ora kaya wingi kae kowe arep nyuwara. Ngene iki malah. Nah, malah. Titik kok. Titik apa? Titik ning nyebar. Ya terus. Belam miangan. Ya, mangga. Ojo takon seneng susah songko tanah endah Kumelaring kumayaring. Ki ngapa ta? ora apa-apa. Ora ya. Kumayaring kumayaring Taman Sari Nusuan Ya, mangga. Gelak alit dados.
ya. Matur sembah. Pun Pak De. Punten Pak. Sapa sing Pak Arianton. Napa menika gempil kamardikan sekedhap menika kula malah mboten mangertos. Mergi kula mboten tau hitung-hitung umur kula. Nggih. Nggih. Niku kagem Bapak kagungan hajat. Nggih, Pak Arianto nggih. Monggo, kagem kanca-kanca PWKS matur sembah nuwun. Matur suwun Pak, gembel kamardikan sekedhap menika. Nggih. Amin. Nggih, pangapunten Bapak Seno Nugroho, kula ngaturaken nggih. Matur sembah nuwun dhateng Bapak Seno. Mugi-mugi Bapak Seno sak rombongan pikantuk berkahing Gusti ingkang Maha Kuwaos. Amin. Dipun paringi panjang yuswa. Amin. Selalu sukses jaya di udara. Amin. Bapak Amin. Dalang Seno Channel sak rombongan. Amin nggih Pak, matur nuwun. Nggih, matur nuwun, matur nuwun, matur sembah nuwun. Malah mboten mangertos menika. Nggih, monggo Pak, nggih. Matur nuwun. Cek cek. Nggih, nggih Mbah Jo. Nggih, matur nuwun. Wis kok saya. Pak dapat ucapan saya bacain ya Pak. Ya, Elisa, Elisa. Ya, saya maju ya. Ucapan Mbak Elisa. Nggih, aja nangis lho Pak. Wah, seneng boten Pak. Pun iki yuswane wis 40-an. Pito Pak? 47. Pitu. Oh, tombok kaca ya ora apa-apa. Engko njaluk Pak Seno. Tumbaske niki wonten saking
PWKS Kota Yogyakarta Dworawati mewakili PWKS Nusantara mengucapkan selamat ultah ke-47 Ki Seno Nugroho. Teriring doa semoga panjang umur yang barokah, sukses dunia akhiratnya, istiqomah ibadahnya, makin banyak penggemarnya, luar biasa. Terus dari Semarang juga ada PWKS Semarang sudah merapat ke sini semua mendukung Pak. Wah, luar biasa. Dari seluruh pelosok dan di streaming juga semuanya juga menyelamati Pak Seno Nugroho. Mantap. Amin. Nggih, matur nuwun. Utamanipun dateng kanca-kanca PWKS. Ingkang tansah setia kalian kula sak rombongan. Lenggah Pak, lenggah riyen. Nggih, lenggah riyen. Pak Seno nangis, Pak Seno nangis, Pak Seno nangis, Pak Seno nangis. Sik. Aku le nangis ora perkara ulang tahun. Wedangku kesokan iki kok. Ape to Pak nganggo konfeti. Sing iso diombe. Sembah nuwun. Mugi-mugi mboten namung kula piyambak nanging klebu kanca-kanca warga laras. Kanca-kanca sinden mugi-mugi pinaringan sehat sedayanipun. Saged tansah nglipur dhateng para kadang-kadang PWKS. Amin. Wis ayo gek nembang. Aku malah ora ngerti. Iki neng Jawa Tengah kok nek neng Yojawe ora apa-apa malah do tekan kene do nganggo mercon barang kurang gawe. Kaget. Yo ape ya, Pak. Iya, ini tadi udah didukung sama yang punya hajat juga. Sudah didukung. Jadi sudah terkondisikan. Ya sudah kalau sudah. Wakili dari WL juga sama PWKS semuanya Pak pokoknya. Iya. Harapannya apa Pak? Bisa diomongkan mungkin kan? Harapannya ya tetap menjadi pejuang budaya. Amin. Diamini semoga sehat selalu. Tetap lancar le nyambut gawe sehat kabeh pokoke warga mriki ya pinaringono kesehatan kesarasan ya pikantuk barokah saka ngersaning Gusti amin sing becik ya ngono ya mak ayo sak kowe gek nembang ya nggih nembang napa terserah iki ana pamundutan saka Karang Taruna jaga Pak Bucangik sak rombongan ngaturaken sugeng rawuh kula saking grup Karang Taruna dan Taruna Bakti lelagon menika kula tujuaken dhumateng Mas Arianto sekalian dan sekeluarga lagune apa lah iki sing angel ning kene iki no 1 rembulan 2 angenteni 3 pring kuning yo iki nek rembulan iki ora iso mboten saged isane yo ming rembulan kamu datang ngono kae. Puisi ya. Kaya nggon masih. Tawa TV kae lumayan. Iya. Berarti ini angenteni mawon. Angenteni coba kowe nembang klasi. Ya. Oke, belok 6. Barang kok ya. Mboten angenteni Pak Mantep. Oh, nggih. Angenteni Pak Mantep. Nggih. Mbak Mantep rawuh kok nggih kok dinteni. Pak Mantep niku saudarane sik rawuh. Mangga. Nggih. Mingkar mingkurengu
Sinupa sinukarta mreh kretarta pakartine ngilmu agama gemeng aji ya monggo Mbak angenteni karya Bapak Mantep Sudarsono. Ya, monggo, ya. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah.
Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis